Iki ono cerita. Cerita apa sih? Jare wong biyen. Jare wong biyen sih. Ya, jare wong biyen. Contone yang pertama. Nek dolanan beras tangane iso kiting. Nek dolanan beras tangane iso kiting. Jare sapa dolanan beras tangane iso kiting? 15 menit kemudian. Lah kok iso ya? Alah ya wis, diteruske nang video selanjutnya wae ya. Suwun ya. Bye.